wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalekno rembugmu. Aja lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Nyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Nyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal mlebet pustaka Jamus Pinang Jimat Limasota. Ya ora? Ayo kowe yo. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedumo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tato tais pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe saka kadhetane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Jimat Limasota. Piye mau? Piye lek mau? Sapa sing cilik gedene saka kadhetane Baladewa menang boyong pustaka Jamus Limasota. Belum. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantang. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos. Tumunten ngatimbalna menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira. Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabit tinebene ing lodoni dumawing tawang tuwang jinuwun linepatno ing tulamanu menawi kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Iya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong. Gong ora ngawur lho le omongan iki nang negara utawa ning kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarja
pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa ana. Nuli kula pundika jimat paripun dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tanpa ana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong Padhararja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa ana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Ponokan Bagong Padhararja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tanpa ana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, selamat tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong Padhararja sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kandhang. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya kene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece gitu. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembana karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Kono kawan Petruk Padhararja sapratamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Padhararja sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa ana. Pono kawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Panakawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan lawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan kalawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begogok enten ngajeng omah. Mboten kurun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Panakawan. Nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe kepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhek isih cilik dikula mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Apa-apa duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa.
Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-wenang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasanya aku ngomong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke Ngamarta niki saniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani Truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petro, nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Truk? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentune ngatur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya.
Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat ngrono. Bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Klimasada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Probaya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Probaya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semarane nyekel dit grusah-grusuh kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun Sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Panakawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo Jamus Miang Jimat Klimasada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesowan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus Klimasada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk. Ndarawati ketaman pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok, Gok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Ya le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus Klimasada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Kaya aja ngene ngraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak genti nang mburi. Heeh.
Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tredhak-tredhok ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Darawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamos Klimasada. Kagem Dinggo tumbal negara Ndarawati. sebabe Darawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pagebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pagebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pagebluk? Merga menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pagebluk. Iya bener. Nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pagebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina. Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ta? Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pagebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pagebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Menika niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinu Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali.
nek ra iso bali Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggali. Ampun grusah-grusuh. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke pustaka Jamus Klima Sada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian pustaka Jamus Klima Sada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu kresna tenan. Lah panjal maning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa. Pandhawa ora ngerti pustaka Jamus Klima Sada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur kok meneng wae ora? Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjal maning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Wis Kurawa krungu Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Slanate, Bagong. Wis kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye to kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Ndarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora omong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mbalar ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora keliru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh ing bakal nglebet pustaka Jamus Klima Sada. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni aja apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing
jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yai Prabu Durawati. Sing tak arani palsu, Yai Prabu Durawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Durawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Wah. Tak kira lambene Bagong ora. Sampeyan aja keduka sampeyan aja napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Myang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bendet suwun bobat tegalan. Ndrewini kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep apa? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Wuraga duwe wates kok kesabarane manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kali panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok ya sakarepmu? Ngono nek geger tandangi wong loro ya. Emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lak tanggung dhewe. Ora minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg-gedeg. Oke, mengadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek gaglakan apa ngono tak takon.
Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedeping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Nekat anggere panganan mau mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susul ratapan gong. Arep dadi apa kowe nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nya. Satu seneng ngegrab minggat ngono. Lho kok digawe decar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Truk. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak du ning dalan otopak du ning negara iki. Kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak untal cagak, jebol kayu wulan, utung entung lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Tekene ra tekan kok. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenya. Nganti trenya. Jan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Gorawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae meneng ae. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Ning gandeng kowe wis ngece karo bapak. Seduma bathuk senyari bumi. Nadana wong seduma jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring yudi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu kuwi. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe saka kadhetane Baladewa menang boyong. Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedhe saka kadhetane Baladewa? Menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Belum. Nantang aku kowe. Yo.
Ya, oke. Nanti papane wong Bantayuda. Kowe iso ngrangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jawa Srimasada. Sik. Halo. Kok dadi bathangku? Oke sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ameng salah kata. Maksudku bathange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadedan. Nanti oleh wong nek kadedan. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kateter metu Jawa, ora metu Krek. Kok bali rene to, Kang? Ameng aku si Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Suwit. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton melayu bareng terus aku ngrangkul cagrak terus balik ngene lho nek caci cilik lho. Aku iso bayangke aku piye apik ta? Heeh. Nek ora iso bayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis ngono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan nang omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa Ngastina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Dewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Donya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ayo kok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya saka. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Menderit-menderit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun mamen nggih Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nyun mamen. Iya sing ati-ati. Ndara Neglasdewa lho nyun mamen. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu mantang. Kula sapa teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan. Parang nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit Mandal Pasilan sing Prabu. Werkudara. Nggih. Si Adi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka Jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndarawati lawan Semar. Lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya lawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan
Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisane barep kakangku. Koko Prabu. Menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Lajeng meminta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat. Samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun Kakang ya. Iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu. Kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Ora panglingkahe Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi angkonane, Tru. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nggak tekan kene rembugan sing apik-apik. Nek ora kena dijak rembugan, apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Truk. Ya manut karo kowe kok. Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya, Petruk. Iya, Bagok. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep rada gendro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Truk. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho cah gleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu pandhalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu nglacet. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Iya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanus maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar iki wong ora duwe, Semar iki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Anake kok diuwah dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngeleh. Oh, cah edan. Nah, Semar dunake ngoten niku.
Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iso. Anu nggih. Wah, untung kowe ora tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Mun soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kowe soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, terus mbok yo. Aku ya, Tru. Ora, Durantasena karepean ning nggon aku kok. Kok aku terus Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to, Lho. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro kowe. Tru, nun ngambet ambekan. Petro sing ngambet ambekan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Oh, arto irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambet ambekan, Tru. Nggih. Titi prani manganakan nong ari jotho Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hang Kok ya iso masrep ngono ya, Tru? ah ya Durantasena iki ayamku Tru nun wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon tur kowe dadi satriya digdaya kowe dipateni ra iso mati dilarani ora ngrasake lara Wah, dong gleleng tenan iki ta. terus kula iso napa mawon iso ambles bumi iso mabur sakarepmu saka dayaku Weh. Ding. Modaro. ora iri to Ora apa. Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya go goreng ya entek. iya unek-unek ki Durantasena ning ndro awakku ora krungu wis ben kula tak njajal ambles bumi nggih Den yo ambles bumi carane pripun ngampet ambegan terus ngelikar ho halo Ding. Pujak-pujake jegluk sapi teng ndasmu.
Ora elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lah jedul. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh gong. Ki lho gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu wis. Oh, medun, iya. Oh, apa kuwi? Aku mentri-mentri kowe. Wah, anggere ndoro entuk sira ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge banci Mbak Cilatan. Betul. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok jur mujak-mujak elak? Elek kok elak. Mujak-mujak elek. Pripun, Den? Itu lho Gatotkaca. Iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka. Itu lho. Nun. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Syawa Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Syawa Mandura supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bangga bakalan rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Mergo sampeyan nuruti karo kekarepane Sri Prabu Pandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo kanca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takon tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe sedar. Kapamu pun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo sambato. Ajeng dinambahke Ndara. Potol sirahmu. Potol wis. Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sambato. Den iki mboten kencang-kencang kali niki ora kencang-kencang niki. Niki gurune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas ke tak pelintir tugel kulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes ya ditugel. Mati dereng aku. Aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjeng Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wedak. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok. Mana sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora Petruk terus. Masa aku mengleren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora aku gelang gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk. Keplok watu dasmu kok. Iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Ora sak mlebu ning awakmu. Ora nggo tumindak elek ajar dhewe iki. Wanggring iki aku krasa tumindak elek ajar. Agak wis ra jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Iki kan ngampet ket mau ora mlebu-mlebu.
Mangkel aku. Goleki kok angel. Oh, ya wis. Yo. Apa tak pegan? Wis tak mlebune awakmu. Kon merem kok. Aku tak mlebune awakmu ya, Kong. Nek sak mlebune awakmu aja kudulanan lho. Nek kudulanan napas. Ngono wae ya, Kong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebune awakmu ya, Kong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah dasane ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot napase. Tok. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong. Iki kok didesek. Kapora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora diudumbulke saka isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Cios tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Rak. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Kok medun, mah. Kowe nak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Arang diganti. Jiji ora medun. Dung jelek. Lho, ora nggo gleleng to. Ping jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es teh ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es teh ku barang dombe. Ayo, amos ora merata, jaya merata imbang. Anak pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing iso ambles bumi meng kowe tok wae? Aku saiki aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh laitan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ono, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pak Kunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pak Kunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul. Wah. Mabur apa oke? Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Lho, gleleng to wadiake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur.
Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan lekane ngati. Hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antasena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti glelek. Mula aku wegah nek njengi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang untuk tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladéwa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur lho. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon 20 kok. Padha, aku yo ndhet 20. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku isih sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis rasi dawa ya. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi kawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbelani karo wong tuane. Dheweke mbelani karo bapakne Semar. Tur gegayane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbelani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Gong rasa melu-melu mundur. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali Gong? Arep ajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak ngomong. Nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku belani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti, Kang. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendiganing Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinunu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabecianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewuk ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni werna-werna sampeyan rasa wasulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas.